Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Allahumma sholli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Sepisan boten wonten tembung ingkang langkung indah kejawi syukur ngersaning Gusti ingkang Maha Murah. Sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing dalu sakmangke kula kaliyan kanca-kanca Astabrata anggelar ringgit purwa kanthi durasi ringkas. Idep-idep punika tamba kangen. Jernyatanipun sampun gangsal sasi punika pandemi corona nggih seniman ingkang sangat terdampak ngantos pementasan wayang kulit lan kabudayan sanesipun terbatas. Mila kanthi boten nglanggar wujudipun protokoler kesehatan ing dalu sakmangke gelar kabudayan live streaming 2 channel nggih. 2 channel nggih, Astabrata Media kalih Niken Salindri Family nggih. Dene punika inggih idep-idep suronan Agustusan inggih punika kadang-kadang kula saking Wayang Mania Community WMC ingkang kepareng rawuh nenggani matur nuwun. Nggih menika idep-idepipun inggih ambal warsa WMC. Nggih. Saderengipun monggo kula aturi perwakilan saking Kadang WMC Mas Karno utawi lintune ingkang mewakili monggo katuran atur pangantikan dhateng ngajeng punika. Monggo sasana saha wekdal kula pasrahaken. Matur nuwun saking perwakilan kanca-kanca WMC. Slindro kang rasa, slindro kang jiwa. Punika sampun titi wahyaning mangsa kala ringgit purwa kawiwitan. Ing pangangkah mugi-mugi pandemi corona ingkang anglimputi animbrung wonten bumi Nuswantara sageta diangkat kalih Gusti ingkang murbeng jagat. Monggo kawiwitan. Jawa Purwatunggal
gawanipun dandang gula Mbah Surat. Allahu Akbar minangka pepeling atan ning masjid swara ngumandang iku minangka bukane ngibadah kang satuhu umat Islam salate wajib luweh becik jamaah sunah ejo kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah taring hidayah. Leren dhisik Kang Gareng. Ya, Truk. Leren dhisik kok leren. Wah, yaene wis goro-goro. Ha iya. Jenenge kabudayan wayang kulit iki fleksibel, budaya sing lentur. Ngono ya, Truk. Ora kok kudu jam 11 limbukan. Apa meneh iki wis alame ya lagi pandemi. Ngono? Dadi ora entuk rampung isuk-isuk. Waktune dibatesi. Mula lagon-lelagonan, sinden sesendonan iki mung sak season ya kuwi season goro-goro. Ngono ya, Truk? Wah, luar biasa ya Mas, luar biasa. Alhamdulillah kapisan ngucapke syukur kunjuk ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Sebabe awake dhewe isih pinaringan kesehatan lahir terusing batin. Kesehatan kuwi bondo sing paling larang. Bondo sing paling larang. Awake dhewe ngucap syukur sebabe di tengah-tengah virus wabah sing nimbrung ana bangsane dhewe, di tengah-tengah pandemi sing nglimputi negarane dhewe, nyatane awake dhewe isih pinaringan sehat kebagas warasan. Amin, Truk. Pancen sing dijaluk ya kuwi Kang Gareng. Sholawat sarta salam kurmat kunjuk marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah, khususe Bagindo Hasan lan Husain. Acarane apa, Mas? Piye? Acarane iki jane ya mung kangen-kangenan wae. Kangen-kangenan. Ben ora kelangan ngeng, tombo kangen. Apa meneh iki ya digelar dengan protokoler kesehatan. Uga ditayangake lumantar live streaming. Dadi wong sak donya iso ndelok gambare raine awake dhewe. Betul. Ya kuwi live streaming lumantar YouTube Astabrata Media. Oh ngono. Astabrata Media ya kuwi lan Niken Salindri Family ya, Duk ya. Wah, luar biasa. Gawe apa ki mantau kegiatane awake dhewe sak kanca Astabrata Media. Kuwi gampang carane piye? Carane ya wis buka YouTube ya toh, channel Astabrata Media kuwi dibuka terus ana tulisan subscribe. Dipencet kuwi gratis, subscribe kuwi gratis ora bayar. Terus dipencet tombol lonceng kok kegiatan-kegiatan awake dhewe sak kanca Astabrata Media kapanpun dan dimanapun bisa
dimonitor ning omahe dhewe-dhewe. Oh ngono to. Heeh, dadi ora kudu mara rene. Mamane wayangane ning kene cukup ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Wah, luar biasa, luar biasa. Kemajuan zaman, Reng. Heeh. Lah. Dasare apa meneh iki ana ing gelar kabudayan, gelar kesenian, tontonan rakyat, ana ing Pemda pemerintah daerah Kabupaten Nganjuk iki jane wis entuk tanda tangan, jane wis diizini, wis diizini, tapi tentunya penyikapannya kudu nganggo tetap protokoler kesehatan, protokol kesehatan. Terus uga ki awake dhewe sing ongel, sing angel piye? Sing angel ki nak yo mengembalikan mindset masyarakat awake dhewe, mengembalikan apa ya pola pikire masyarakat awake dhewe. Wong mergo rakyat-rakyat cilik sing ana desa ana pelosok-pelosok kono ora isih orang gagapi dikira wayangan, pengajian dan lain sebagainya ki isih urung oleh. Wi boleh saja. Tentunya dengan tidak melanggar protokol kesehatan. Nek muni protokol kesehatan sing hati-hati aku tahu kleru. Lah iya. Ora protokol lah aja. Iya, Dadi awake dhewe iki ya membuktikan kepada pemerintah, awake dhewe iki seniman sing ora anti pemerintah, awake dhewe iki nurut karo pemerintah. Apapun yang ditulis, keputusan, kebijakan apapun itu pasti awake dhewe dadi seniman apa nek dadi nom-noman taruna, seniman taruna, seniman muda iki mesti kudu taat, wong ya ora melanggar, penonton ning kene ya dibatasi nganggo masker, terus cuci tangan nganggo hand sanitizer. Lah iya, ki babar blas ora melanggar protokol kesehatan. Tur ya saya apike langkung becike iki ya supaya ana kepiye ya solusi tumrape seniman-seniman kang ya ngene iki gelar kabudayan, wayang, lajaran, antayub, campursari dan lain sebagainya. Ora mungkin Kang Gareng mosok kaya arep ngene iki terus virtualan terus, iki tidak mungkin. Mula kudu awake dhewe memita sing banget lah piye carane, solusi piye, entah ya penontonnya dibatasi, entah apa piye kuwi awake dhewe pasrahne karo wong-wong dhuwuran sing luwih pono babagan kebijakan anggone luwih bisa mranata becike pemerintahan terus. Luar biasa. Iki uga awake dhewe nglipur para sing mantau awake dhewe, sing monitor lewat live streaming. Baik sing lewat channel Asta Brata Media, baik sing lewat channel Dik Niken Salindri Family. Awake dhewe iki wong sak donya iso mantau awake dhewe, iso. Baik sing di dalam negeri maupun sing merantau ning luar negeri, Arab Saudi, Malaysia, Singapura dan lain sebagainya. Sing ora iso disebutke siji mbaka siji ya, Tru. Wah, iki luar biasa. Nggo ngisi kekosongan jane ora apa-apa ngene iki. Ora apa-apa ning ya ora kaya ngene iki terus. Wah, ya nek upama ngene iki nak nggo mancing piye? Upama ana sing ngersake kaya ngene iki pagelaran minimalis utawa virtual secara ning kene iso didelok lumantar YouTube ngene iki jane ya matuk wae. Wong ngene iki upama para-para sing sutresna budaya sing mapan merantau nang luar negeri, sing kerja ndek kono upama karenaning penggali iso ngadake acara kaya ngene iki cukup ning kene ora usah dadak piye-piye secara virtual, iki ya minimalis. Tentune biayane, biayane dijamin wis ora usah ditakokke, ora ngentekke gaji sewulan. Oh ngono terus. Wis bene. Piye-piye pokoke digasak ya, Truk, digasak. Ya. Wis. Lah ya sing penting padha mlakune lah.
Kita gelar acara suronan Agustusan. Wah, luar biasa. Tidak lupa saudara-saudara dari organisasi Wayang Mania Community Mas. WMC luar biasa semangati. Tepuk tangan untuk Wayang Mania Community kanca-kanca. Sing patut diacungi jempol. Iki wis ambal warsa, Mas Karno dan lain sebagainya sing ora iso ndak sebutke siji mbaka siji, luar biasa jempol dua untuk Wayang Mania Community. Semoga kedepannya tambah solid, tambah kompak dalam nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan Jawa, khususnya wayang kulit. Wah, ya luar biasa. Uga Agustusan, Truk. Agustusan piye to awake dhewe anggone ngempakne dadi wong Indonesia ya to. Awake dhewe iki dengan adanya virus corona iki wis susah, uripe ora usah digawe susah. Ora usah digawe geger. Ora perlu gegeran, ora perlu gontok-gontokan, ora perlu dojotos-jotosan. Ayo, semua elemen masyarakat kita kembali merangkul tangan, berjabat tangan, kita bersatu padu untuk membangun negara kesatuan Republik Indonesia ini. Kita harus kembali kepada Pancasila ya, Bro. Pancasila intinya adalah ketuhanan yang Maha Esa. Kalau kita intisarikan itu menjadi 3, ketuhanan, kemanusiaan, karo kebangsaan. Kalau diringkas lagi menjadi 1, ketuhanan yang Maha Esa. Jane yang ngerti karepe iki mung siji, ya kuwi gotong royong. Ning yang ngerti karepe, tapi awake dhewe disibukkan dengan bangga membanggakan kemajuan IT sampai kita lupa atas sejarah-sejarah yang dulu diperjuangkan oleh pahlawan bangsa yang telah memerdekakan bangsa negara Indonesia. Ya moga-moga ambal warsa WMC dengan semangat kemerdekaan dan acara suronan Agustusan iki kabeh dilumpuni dadi siji, intine tombo kangen. Supaya bisa ayo ngeraketke paseduluran, nyambung tali silaturahmi, supaya awake dhewe masyarakat Indonesia ndonga bebarengan memuji marang ngarsaning Gusti. Muga-muga pandemi kang ngelimputi negeri iki muga-muga enggal dirampungake karo Gusti satemah bisa keadaan kembali semula kaya sing wis ngono ya, Tru. Amin ya rabbal alamin. Kuwi mau bawa urung dilagokke. Ora apa-apa, ora usah dilagokke iki ning mumpung ki Agustusan. Agustusan iki yen ora muni lancaran 45 iki kurang afdol. Jadi nggugah semangat, iki nafasnya isen nafas kemerdekaan. Ya, monggo dipun siapaken. Kadang Pradonggo Astabrata. Astabrata Media, wirak YouTube. Astabrata. Monggo lancaran 45 buka saking tenor. Monggo Mas Fafa ya. Lancaran 45 dados. Negara kita wis merdeka, ada dasar Pancasila. Kemerdekaan tangga, itulah Agustus menuju tahun tangan Rambate Ratahayu, Rambate Ratahayu. Merdeka, bumi kelahiranku. Merdeka, sekali lagi. merdeka,
tekan awe-awe abang putih karena itu akan sejatimu negara kita wis merdeka atas dasar Pancasila Bupati kawan di tangga 17 Agustus Indonesia tahun 1945 Rambate rata hayu Lulus Santobari Rambate rata hayu Lulus Santobari Ternyata bareng maju nunggang pegang kayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Masyarakat merdeka Alhamdulillah wis katur terus wis katur ya kuwi lancaran 45 iki maca ya kuwi sing mlebu ana WA-ne dhewe heeh oke ade kok sadurunge ya salam-salam dhisik iki awake dhewe untuk salam paseduluran kaca mripatku ndi mau saiki nek ora nggo Surya Kantha lha kuwi ora ati cetha malah tau ning jeding kacamatane orang tak cepot ndelok ngisor iki to kaget dhewe to katoke iki lho maksud iki ki salam-salam dhisik kanca-kanca Astabrata entuk salam saka sapa bae saka Sutresna Budaya iki saka Ibu Sintia Jasi sing mapan ana Hongkong sapa meneh iki salam paseduluran meneh kunjuk Ibu Francisca Anita saka Banyuwangi iki sing setia monitor ana ing channel dhewe ngono ya Tru sama meneh iki uga saka Mbak Sukeni dari Bintaro Tangerang Selatan Mbak Pipi Pupu wah jeneng apik mencah sing saiki ana ing Formosa Taiwan ngono ya Tru luar biasa iki uga saka Mbak Sri Wulandari sing mapan ana ing Yogyakarta Mbak Ayuningsih sing mapan ana ing Madiun nyuwun sepunten kula mboten saged nyebataken setunggal baka setunggal luar biasa iki uga Mas Eko Prasetyo nderek monitor Pak Dalang wah nggih wah luar biasa wis iki mengko diwaca ditutuke mengko iki Ogo saka pepunden dalang pepadi rawuh Pak Jianto, Pak Bambang Her dan Pak Ali Yusuf, Pak Ali Eli Yuswia. Rawuh matur nuwun sampun dipangestoni, matur nuwun sampun dipun berkahi. Luar biasa. Wis mengko diwaca mengko meneh ya. Ya sing dianti-anti, wis jam 11 wis pas, jam 11 boro-boro nganti jam 12. Jam 12 ku nggo 5 menit nutuke lakon. Sepele men. Ya ora, penting lakone yo kecekel. Ayo Dikliken Sailindri tang tang tak tang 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 dik ya Siro lupat monggo monggo saudara cerita caturan wonten ing panggung kawit
akbar sak Indonesia sing paling ambyar. Wayangan dalang akbar sak Indonesia sing paling sabar. Wah, apa meneh ya? Wayangan dalang akbar sak Indonesia paling gempar. Wayangan dalang akbar terus bar. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Dik Niken Salindri. Wilujeng dalu, selamat malam, good night, Mas Akbar. Luar biasa, lama tak jumpa, Dik. Alhamdulillah, Mas, akhirnya Piye. bisa kepanggih malih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kangen pora Mas karo aku. Lho yo no. Kok kangen banget ya? Hah? Kangen banget ya? Lho yo no, kabeh kangen. Wayangan ngene iki yo kangen, sampean kangen to melu wayangan ngene iki? Ya kangen to, Mas. Wis pirang wulan Dik Niken? 9 bulan ku tidak ikut wayangan. Lho lho, Mas. Wes to, wes aku ki mung Kok iso 9 wulan suwe men 5 wulanan lah. Lho, iki coronanya sejak kapan to, Mas? Sejak Maret, pertengahan Maret lah, pertengahan Ya, Maret. Ya sekitar 8 bulanan, 6 bulanan lah. Ya, awake dhewe ora ngene iki ya to. Akhirnya bisa tempuk kumpul bareng kalih kanca-kanca seni. Jan seneng aku. Seneng ya, Dik. Uga salam-salam dhisik, Dik, kanggo sing nonton teng mriki, baik pamirsa sing mriki, baik sing lumantar YouTube kekarone. Salam-salam sik. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sugeng wabarakatuh. dalu bapak-bapak ibu-ibu sing mirsani datang YouTube live Niken Salindri Family kalian YouTube Asta Brata Media. Nggih sugeng dalu sedaya matur suwun sampun mirsani kula kalian Mas Akbar sak rombongan. Nggih, ampun supe sing dereng subscribe di subscribe. Di subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman. Subscribe, like, komen, dan share. Share apa yang ngerti? Dikirim-kirim ke. Bagikan. Dibagikan. Dibagikan luar biasa. Luar biasa. Ki uga anu apa ki Dik Niken iki nak jane adek ki mancing ya to. Saka Sutresna Budaya mbok menawa nek sing ngersakne ngene iki neh lumayan lho ngene iki. Ini ki wayang minimalis ya to. Dengan waktu yang minimalis, tentunya dengan biaya sing wis ora ngentekke perbiaya akeh lah gitu. Harga seduluran. Kayak ngene iki lho wayangan virtual ngene iki lho momone sing ngersakne. Oh nggih, oh dadi saweran online ngoten to. Boten, sing mesti memosok ke depane enek sing ngersakne wayangan ngene iki tanggap tapi wayangan virtual. Oh nggih. Iki ora ngentekne gaji sebulan kok. Heeh, luar biasa. Niki pripun Mas Akbar? Lho. Wis paring apa ki? Salam panluhur. Saiki aku arep sharing-sharing dhisik. Luwih dhisik sadurunge nembang-nembang gojek-gojek dan lain sebagainya. Di pandemi corona iki to. Nggih. Iki menurut perasaan sampean iki piye? Pandangan sampean iki piye? Selama sing sampean alami. Sejak enek corona ki suwedih, Mas. Nggak enek tanggapan belas. Tapi aku tuh selalu menjaga kebersihan. Kebersihan sebagian dari iman. Makanya omahku kabeh resik, Mas. Resik. Ibuku barang menjaga kebersihan. Jadi TV ku resik, kulkasku resik, AC resik, kipas angin resik, motor resik, mobil resik, kabeh resik, Mas. Wi jenenge kadol ya, Crot. Wi jenenge kadol. Lah piye? Ora tatanan iki wi corona 5 bulan iki to. 5 6 bulanan. Ki sampean sekolahe berarti ora tatap muka. Napa? Ora sekolahe ora secara langsung sampean sekolah. Boten nggih, nugas-nugas dari rumah. Dari rumah. Uga awake dhewe ngene, Dik. Awake dhewe iki nek dadi seniman kudu iso menehi contoh ya to. Nggih. Piye awake dhewe untuk selalu tetap menjaga kebersihan agar ora terjangkit virus corona iki. Tentunya ning ndi protokol kesehatan. Nggih. Ning ndi pakai masker, cuci tangan, jaga kebersihan, jarak. Oh, jaga jarak. Jaga jarak ki masker. Nah, sing terakhir ini. Tak jaga jarak kuwi berarti tuku godhong jarak terus dijogo.
Ya ora ngono maksud iki jarak jaga jarak ora usah nempel-nempel ngono. Ora usah desel-deselan. Ora usah jaga jarak. Ya ora usah ado-ado, ora kok terus bareng ngono nek salat ning kene stoke ning lapangan gandum ora mungkin. Ya mesti aja nempel-nempel ya ta. Adewe kudu tetap mempromosikan protokol kesehatan dimanapun kita berada. Benar toh? Nggih. Luar biasa. Heeh. Saiki ngene. Selama 5 bulan iki, ya toh aku ngejak ngomongan karo sampeyan. Ya. Selama 5 bulan iki aku nak merongos ning omah. Nggih, wong merongos lha niki mboten merongos kok Mesti. Oh, sampe dibehel lho. Ora, mesti merongos ki nganggur. Oh, nganggur. Tidak ada kegiatan, ya toh. Kuliah ya pas prei. Nggih. Nah, aku nak kayak sempet karo sampean gawe-gawe lagu, ya toh. Kaya ora gawe lagu ning cover-cover lagu ning gitu. Nah, kowe iki kamangka aku iki ora basiku nyanyi. Ya toh. Ora basiku aku nyanyi ngono ki ora, jane ora ya ora basiku, ya toh. Lah, sampean iki sing nek nyanyi sampean nak wis biasa. Nembang ya wis biasa. Nah, saiki diwalik lakone. Saiki diwalik ceritane. Diwalik pripun? Diwalik ceritane ya toh. Sampean saiki kudu iso ndalang. Alah, mek trimo ndalang apa? Lho. Ndalang iki alah renek apa-apane. Lho. Kok iso ndalang ki wong lho ngobange wayang. Ibarate pucuk rambut nganti jempol sikil ki obah kabeh. Lho toh. Sik. Niki lek kula dikengken dalang. Ah iya no. Kula dikengken dalang sakniki. Niku wonten petunge dhewe. Lho. Petunge piye? Wonten regane dhewe-dhewe. Regane niku 3. Sing setunggal atas. Sing kedua tengah. Sing ketiga bawah. Maksudnya piye kuwi? Lek umpama sing atas niku mengke lengkap dari tancep kayon apa yo warnai sampai bar. Tapi lek menengah niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancep kayon. Tancep kayon mung necepne kayon yang mosok enek regane to ya. Lho, nggih wonten wong kula niku dalang profesional lek. Beda. Dalang gaib kula niku. Ya, dalang gaib. Iki upamane kon dalang ya iso. Nggih saged lho. Upamane mau tak dalang ning kene, iki berarti pakete mlebu paket apa? Paket atas atau paket tengah ki mau tak dalang ning kene saiki. Kuwi mung termasuk paket apa? Nggih, paket menengah. Menengah. Menengah to nek goro-goro kalih perang mawon. Heeh lho, goro-goro. Iso apa? Iso apa ora? Nggih saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya, Jan. Sulukan iso ora? Ayo dites sik. Sadurunge ngobahke wayang aja kesusu ngobahne wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Nggih. Apa? 6 nyongo sing niku lho. Kayune Purwa Sejati. Niku sanes godhonge Purwa Sejati lho nggih. Iya. Kayune. Sampeyan iso? Apa? Sampeyan iso kuwi. Mboten saged. Nggih mestine saged. Mas dalangke kok lucu men. Piye, Jal, ayo. Kayune Purwa Sejati pangira jagat godhong kinarya mambe
luar biasa. Iso, Mbak. Saged, sae. Sae apik no ya pas. Iku wae kleru napa mboten? Ora. Mboten alhamdulillahirabbil alamin. Sadurunge aku pengen terus sampean dalang ning kene. Aku tak maca iki sik ya. Komen-komen. Monggo. Ya apik komennya. Oh nggih, komene lucu luar biasa. Kita wacake sitok ya. Iki ana sing waduh keren banget, gitu. Nggih. Terus iki selamat. Iki ana selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Brata Media ditelateni ben panen tembe mburine. Saka Kadir Kramat. Oh ya. Ya. Wis. Sampun. Duh, dalang ning kene lho. Mas Solo. Oh nggih. Iya. Berarti jenengan sing nyanyi. Loh, ora nyanyi. Aku ndang. Wong ndang. Wah, saged. Oh, nggih saged lho, jenengan pinter kok. Serpeke. 6. Pamit. Pamit. Cepet nasi. Apa kula benake, Mas? Iso dikukuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mesti yo mariki. Oh iya. Delok sik no. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing. Para bukan kang pratala lindu peng pitu sahari umop kanceloni di selaing para jalmi pati ambentusi sirna larut katempuh kang pancawara Nek nancep dhewe sing jejeg. jejeg Nempel kelir no, nempel geber no nek nancepne. kok kurang nempel Lho yo no. Iki dadi ora kuat ngono. dalam Alah. gaib ki Alah. mbok sak sire ngono lho Wayangan 3 jam malah nyeklekne HP 3 yang malah. dalam gaib ki sak sire Oh iya. Omong-omongan sih no. Oh iya. Hei, Bagong. Kok ngono to Mas suarane? Dampo. Gedean wi. Jadi kon menang. Lah iya. Bagong. Peneran petuk ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dina tak goleki.
kebeneran masalahmu diselesaikan dino iki. Masalah apa aku karo awakmu? Ora apa-apa, iki Bagong Klatenan. Bagong Klatenan suarane cilik. Wah, oh, Bagong ki suarane piye to, Mas? Bagong Nyampung ngono lho. Oh, ngono. Masalah apa aku karo awakmu? Harap diam. Apik no kene ya. Lho, kowe kok ra rumangsani apa pancen etok-etok lali apa pancen kok lalekke? Lho, perkara apa? Lah awakmu duwe utang nek aku. Lho, utang apa? Ya duit to. Mosok kowe lali? Zaman ning warung pas sepedahmu gembos kae, awakmu lek nyilih dhuwit aku 15.000. Mosok aku nyilih dhuwit kowe 15.000. Ya ngono kuwi lho, wong lek lecet lek wilen mosok lali karo utange dhewe. Piyo 15.000 ki mok tagih. Yo senajan 15.000 ki bagiku berharga ngono kuwi. Tempur beras kae oleh sekilo. Kosek to reng. Kowe iki kudune ngrumangsani. Wong aku ki tanggapan yo sepi. Aja mung waton omong ae kowe. Ora, pokoke dina iki kudu mok wehi. Lek ora mok wehi, wani gegere. Yo, rapopo tak ladeni, geger yo geger, njaluk pirang jam. Jo meneh kok jam, sedina aku ya wani. Jo meneh sedina, seminggu tak ladeni. Jo meneh seminggu, sewulan aku ya gelem. Jo meneh sewulan, setahun aku ya gelem. Sik to, wong gelut kok setahun ne mana to? Harap diam. Iya. Kok setahun sewindu tak ladeni? Wah, kakean cangkem kowe. Perang nggih perang. Iki macole sawah.
Wis, iku sik to wayangku ceklek kabeh iku. Ning iki kuwi wis ceklek mau kuwi. Alah mandak wayang regane piro? Wayang kerdus to kuwi? Oh alah, lah kok ceklek? Nembang. Pelak. Diselingi ya, Dik ya? Nggih. Wah, ya waduh. Ya apa sik udinge Bagong iki ceklek iki. Waduh. Ora apa-apa, dalang sabet kok. Sabetane mantap ya mau. Sampai ndak pas karo larase. Oh, nyabetnya BPKB barang. Ya ora. Nembang ya, Dik. Oh nggih, nembang napa Mas? Duet sing rekamane dhewe terakhir Loro Asmara. Oh nggih, dibawani? Bawani kena. Oh nggih. Ya. Asmarandana mawon nggih. Asmarandana film ya? Nggih. Ya. Dibawani dhisik katur para sutresna budaya. Nah. Sik. Sutresna budaya sing mirsani lumantar live streaming uga sing kepareng rawuh ning kene berkahi ana kene. Ayo dibawani sik, Dik. Mangga. Nggih. Rina wangi dadi ati Dibabraske Loro Asmara ya. Jenengan mboten junemeng. Urane ngene wae. Oh, teng mriku. Utang ngadeg wae. Aku ki saiki wis angel ngadeg. Oh, lah ten opo? Ya, rada linu ngono lho dadi. Angel ngadeg ki. Maya loro ngadeg. Loro Asmara. Loro Asmara. Maka,
Gusti tansah ngeparenga dadi srana pusaka raas aduh wong manis nalikane sepisah kamu amen kono kae gampang gampang angel aduh wong aja lungguh dhisik. Wong ngoten. Sampeyan sing ditenteni kok. Ki wayangan malam hari ini wayangan sing lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain. Lainnya apa? Lainnya napa? Iki selain sampeyan sing dadi pemeriah ning kene. Nggih. Iki ana artis sing lagi naik daun. Wah, lagi naik genteng. Lagi naik daun. Lah naik daun nek uler. Maksudnya lagi ngebum viral. Ketu. Sing lagi digandrungi karo wong wedok-wedok remaja saiki. Oh, Mas Dori Harsa. Wah, wonten ta bae? Loh, teko rene Mas Dori Harsa. Aku seneng ya ampun ngene iki ya Allah. Enek Mas Sakur, enek Mas Dori. Lah, luar biasa. Mas Dori Harsa nek lagune nak yo aja nek lagune yo wis biasa.
Mas Dori Harsa ya kon serampat no. Serampat ya. Dori Harsa serampat. Sakit toh. Oh, sakit. Oh, Mas Dori joget elok. Kita sambut Mas Dori Harsa serampat. Serampat. Lah, sik to. Niki Mas Dori Harsa napa pengawale? Napa bodyguard-e niki? Wis to, ning WA iki Dori Harsa sing teko kok Doraemon lho. Napa niki ingon-ingone Dori Harsa? Lah SMS-e WA-ne iki Dori Harsa kok sing teko. Dori Harsa niku sing lagune dentak tok jlang niku lho. Lah ya, iki kok bagian jelange iki bagian. Lah iki apa iki ingon-ingone apa piye iki? Wis sauni-unimu iki wis ora cetha iki ben sak karep-karepmu lah wong loro iki piye. Mosok to kok iso dadan ngene iki lho. Selama pandemi kita harus mengekspresikan diri. Jangan patah semangat. Awakmu prei ngopo nyambut gawe apa kowe? Aku nyambut gawe apa Mas sampean Mas? Yo kesibukane yo kuliah. Aku nugas kok nugas. Apa? Hah? Apa? Loh, goes no Cak. Ora anak milenial wingi goes bojoku gegerne wong sak kampung kok. Sik tekonono Dik, tekonono. Geger reng bojoku wingi. Bojoku lak gedene padha iki to. Ya lemu. Lah blenduki. Geger yo semok ngene iki kaya bojone pengendang iki. Nanti iki nane modot neh ngono kok. Blenduki. Bojone bodine neng bokonge sasi setok. Pokok sasi setok kan yo gede maksudnya. Dadi apa iki sing lanang cilik sing wedok gedhe iki pengendal lah cilik sing wedok yo gedhe ngene iki. Wah, ora kaya lombok temumpang tahu. Geger wong sak desa perkara piye bojoku goes waget 5 kilo ku goleki sedel gak nemokne. Kok iso? Tiba sedele kantil nang ngenekan. Oh, digoleki wong sedesa ngantek tak visumke barang kok jebule kantil ning kene. Yo salahe bojomu kowe. Gawean kok gue. Kowe apa nyambut gawemu? Wis kenal kurang. Nyon sewu saderenge. Dene kan salaman desa kenalan. Anu, Mbak Sorry, jaga jarak. Jaga jarak. Enggak boleh salaman. Sosial Dua aja yang distancing.
ya. Iya iya. Layak Social distancing. Distancing. Karena kita masih di tengah-tengah pandemi corona. Kita harus mematuhi protokol kesehatan. Tenang toh, salah toh. Omongi. Aku khawatir kok nek CLBK nah. CLBK itu. Wah, rong cinta lama bersemi kembali lho. Masa. Rahasia aku jane mau cari ini ora. Masa biyen duwe hubungan karo kowe? Enggak pernah loh, Mas. Ini iki lho. Angger bar tak putusno terus Toto gak ngerti. Gak Ya, pernah. mosok jajal lo kowe. Masa toh? Alah. Dik, tenan ora duwe hubungan karo kowe biyen? Enggak loh, Mas. Aku Wah, cuma macam-macam loh nek Mas Akbar loh. Wes paham aku, tapi mamah itu bilang sama saya tadi. Oh, piye? Mamae sapa? Mamah kene calon maratuaku to biyen. Calon sapa? Maratuwa. Oh ya gelem lho mbok kok ambek sampean. Lho, Kondange piye? Hah? Mama kok. Mama. Oh, mama lagi ngarit kok. Banyol. Ya jenenge dagelan banyol lah. ya jenenge gimah kok dadi jenenge mama. Piye mamae ngomong piye? Tapi nggak apa-apa ya. Tapi janganlah cinta kita bertemu kembali ya. Yang lama biarlah berlalu. Biarlah semua berlalu, pergi dan tak akan kembali. Cinta zaman indil-indil nganti ondol-ondol. Mosok kowe nikah iki lagi kelas 6 iki. Zaman pacaran ning isor ceprutan iki biyen karo kene ya. Loh, kapan? Loh, Ning endi? Masa kok dene sampean biyen pacaran karo kowe? Enggak. Lah ya rupane kok ciduk. Lah wong, loh sampe eleng. eleng ta? Eleng Ande, sampe ande. nek ngujang to tak temu. Nah. Wah, Lah. ngujang tak temu deh mengakoni kalau aku pacarnya padahal enggak. Heeh. Ora oleh ngono kuwi fitnah, aku sih ora oleh ngono kuwi dosa. Dosa. Jenenge Mak Suliem. Mak Suliem, Mak. Wis kowe darani ning ngujang gak apa-apa ganteng kowe berarti. Ngujangnya apa? Loh, iki lho. Ganteng dhewe lho. Iya. Ganteng dhewe sak ngujang. Ada perbedaan nek ngujang ra buntute ning guri kowe ning ngarep. Nah. Tuh, genah iki nek buri lho iki buntute. Sinta, ngujang iki koyo kebun binatang ngono gitu. Ora ngono iki kowe irairanmu gareng kok kaya ciduk dawet to. Cek Suliem, Mas Ben. Cek Suliem. Suliem. Kowe mantan pacarku mbiyen Suliem. Ya piye to? Mung niken salin jenenge ape-ape niken salin Suliem. Dudu, malah ning ngono yo kleru. Wah, mbiyen aku pacaran karo Kowe Suliem. rasa ngaku-ngaku iki sinden sing fenomenal dalang iso ngetoprak ya iso sinden. Paham aku ngape berteman ning YouTube kok. Berteman kok paling gak iki ning gone Instagram, Ndek Twitter. WhatsApp ngono kuwi berteman ngene iki. Wah, ning WA ngono itu. Hmm. Ndak aku urung mau lebokno. Apa kowe? WA. Nomormu to? Iki ngetoprak ya iso, nyinden iso, ndalang iso, sinden multi talenta. Mbak nikah nih. Lho, ngetoprak iki nek lakon suminten edan dhewe dadi suminten. Emangke lakon Iso. Iso ngetoprak. Aku ngomong kandhani lho aku. Aku ketoprak iki paling enggak dapuk aku Subroto lah, pokoknya ngene iki. Walah, Lir. Enggak sih doe. Raya kaya ciduk kaya sebagong apa Subroto. Subroto apa? Ketau kok ciduk Ayo nek iki Subroto kawe. Subroto kowe dapukam milih apa kowe? Aku yo sing gandeng nah. Iki karek kirik kalau Loh. tek ngendi? Subrotone ya kudune Mas Sabar. Lah, sini. Aku ndemeni Mas Sabar. Biar kowe kono. Samian dadi bapakku. Aku pakmu. Lah mbok kowe ndi mboke? Mah aku mboke iki masam piye ra 4-7 kok. Aku mbok didapuk sing apik ah. Aku ki pertama lho ngene. Apik. Didadekne peran utama dadi pot. Pot. Jadi mek ngangkruk ngene tok. Tapi kan metu sak wayah-wayah. Apa malah HP lho. Anak kiri barang diuyuwi barang. Lah, Dadi pot. apik. Kursi dapuk kursi kowe. Manut lah, aku ning kene iki yo butahe kan anut kowe ta aku. Ya iso Lega penerima tamu aja. Lah aku nyun sewu nek sampean rembug bayaran kat mau nyun sewu Mas Apa? Akbar. Iya. Dalang kondang fenomenal Mbak Niken Salindri aku ya wis ero. Niki kula mboten badhe ngrembug bayaran. Berkasipun kula teng mriki nderekke niki Mas Bagong. Iya, aku gak ngrembug dhuwit sumpah. Dhuwit kula dhewe 3 sak ning omah dereng garing. Nyun sewu. Wong lupamu, pakmu ngemis kok mlepukmu kaya ngono. Kowe dapuk kursi. Kursi aku. Niken anakku, aku dadi warok. Lah, Mosok gene sing apik. Anu, sama tak genteni Subroto bela. hah? Subrotone aku ya. Ayo nek kepiye nek ngatur Mas Lindro piye wae? Botone kono kok iku. Aku ben dapuk bagong. Turuk. Ketak opo tak turuk Ketoprak. Aku dadi Dadi apa? suminten Kursi. edan iki ya.
Sidapamu. Kene rodok rene, madhep rene ujurmu. Walah dodok kemburu kok ngene tok. Rono madhepe. Rene lah. Iya tak? Kene. Monggo saya membokongi sana. Rodok rene. Kene mbokne. Mbokne sapa? Iki mboke. Oh, mbokne iki. Kene mbok. Kowe dapuk mboke. Hah? Mboke. Kok pengendange nesu. Gak. Oh, pinjam bentar. Kene mbok lakon nopo yo. Tok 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 tok. Wes, bose. Bune, Iki apa Pak? ki kursi. Oh kursi, lewat selenden kursi ini malah. Kursi iki sembarang oleh dijejek oleh. Wah ngoten. Nggih. Bune, mboke suminten. Pripun Pak? Nggih, pripun Pak? Awak lho kowe kursi ya meneng oli nggih kaya mau kok kursi mau lho ora. Bune. Pripun Pak? Kene jejer wong loro awake dhewe ben disawang karo tangga meh. Sing ndi sing entut? Sopo sing entut? Wah aku iki jare jenengku Gareng. Kok iso nyeluk-nyeluk. Sas. Oh, kowe iki ketara kowe. Aku kok mentut ora. Keceret saktik paling. Ora. Sinden kok pecirit ini lah. Ceret. Mbokne keceret e piye tombone? Mbok wis tuwek besar. Oh, wis tuwa. Kowe wis tega moro masak bojomu nganti kaya ngono kok kowe tegel men. Ayo ketopake diwiwiti. Aku jadi koordinator to iki. Iya kowe Sutradara. kene bune, kene lagi wong loro disawang karo tangga teparuk iki ben patut. Ngene lho, rada niku ngene lho. Apa? Iya ya. Oh iya kowe tak Pak. Iki sofa anyar kuwi to Pak. Ya iki ukir-ukiran. Dadi awake dhewe disawang tangga teparuk nyawang anakmu ya melu seneng. Pane, Mbokne. Aku wis cantik lho. Lha kok kabrok Ki piye to? Jarene sofane anyar. Lah iya, sofane Iya, Pak. anyar pira regane Pakne? Kok ambruan iki? Kalau bayari wong timbangane ngene iki kaya Ya, Cok. kancane. Bayar duit ra gablek kok mlepok ngono. Ngene Bune, Nah. iki anakmu Niken Salindra wis teko kene. Nduk Niken, Dalem. kowe wis dandan kaya Aku jare dadi Suminten kok diceluk Niken Salindri. Lah iya to. Niken Suminten. Oh, Niken Suminten. Wah, tiba ayu-ayu. Sutradarane ora jejeg ora. Ya kuwi aku pinggir bosoke. Niken Suminten. Nah, Dalem Pakne. Nduk Niken Suminten. Dalem Pakne. Ya Bune iki awakmu sing matur apa aku? Nggih aku. Piye nduk jare seneng karo apa kuwi Mas Broto. Broto. Aku seneng karo Mas Broto lho, Bune, Pakne. Piye? Aku cocok gak karo Mas Broto? Mas Broto kuwi sing dalang gitu. Ki lho, cocok kok gak? Bune, Pakne. Piye, Pak? Aku sayu paro? Aku sayu wis. Bedak kandel, bedak Wis. lipstickku gak njebret toh? Wes. Oke, oh ya ampun aku sayu. Anake ibuke ya ayu dhewe sak Aku dunya. tak pedokan Mas Broto sik ya. Ngene Nduk. Sing gedhe pangapurane, duh niki nyetrum. Tukang son ngancam aku kowe golek patiku pe bojoku ayu mbok temok ya kowe. Asem iki. Tak cedhaki kok nyetrum to, Pak. Gak nyetrum kan dret-dret rasane kok. Saya kowe ape mateni wong e. Oh, kene ora metu kok iki. Tebane dadi meja ora entuk apa-apa apa ngomong kiri-kiri lah. Kok sik kok iki lho. Aku metu kok apa? Ya kok nek pas iki solar entek kowe lagi metu. Wong wayangan iki bare kan ngentek-entek solar. Buasa no kowe. Oh, lah usung-usung ki kok sampean kok metu pas wae usung-usung ki. Nduk, Niken Salindri sing Nggih, gedhe Pak, Nek. pangapurane ya Nduk, aku ki minangka dadi bapakmu ki mbokmu, mau ki utusane saka Kabupaten Trenggalek yen Mas Broto iki minggat dadi nggonmu omah-omah duwe bojo karo Broto diwurungke Nduk.
Aja ngono aja. Bermejo kok ngirik to. Ayam lho. Kabeh grupmu iki seneng mateni kancane siji-siji. Ya ora mau kesan iki genten. Masa aku mandak roh. Ki, aku wayahe metu urung. Urung to. Urung. Aku wayahe dapuk aku. Metu engko wayahe delok-delok to metu kok seneng metu. Mas Broto. Wis metu berarti. Lho urung, lagi metu separo lah kowe. Piye to ki saya metu kok Aku sing sabar, Nduk. Nek dudu jodone yo wis ra apa-apa. Aku pengen petukan Mas Broto. Sik lho Pak, nek aku pengen omong-omongan ben sida rapi. Ngene iki wong-wongane sapa to, Pak? Broto, Nduk. Hei, aku jek waras kok. Hei, saya tahu kowe kok dapuke penak men to. Kok gugu-gugu ki bayarane larang dhewe malah. Larang piye iki? Iki meng dikei mangane wis seneng. Iki meng buta iso posting ning Facebook wis seneng. Wis iso gawe status malam ini wis seneng. Dadi seniman iki pokoke dina iki wis arep kok sundul langit, matek. Sing penting iso foto iki mang wis bar foto diposting ngono dhek komenane akeh. Oh. Kowe piye? Terus. Ya. Kayak lho blotone kene le. Kowe jem gentono. Oh, Jin. Ya, iki Pak ketoprak pemainnya terbatas yo kudu double-double. Oh, sampean harus all semuanya. Sumi matamu ngono. Sapa? Sumi ten. Alang. Iki dadi apa iki? Jare jem gentok. Jem gentok iki ngoyak-ngoyak dirimu. Ngoyak-ngoyak piye? Ngoyak-ngoyak iki cara menawa menguber-uber. Mau menguber-nguber. Suminten. Piye? Iki aku jem gentok. Delok iki lho jem gentok ngene iki. Gak takon. Aku cinta karo dirimu. Aku gak cinta kowe, aku cinta Mas Broto. Suminten, Subroto wis ora ono Suminten. Mas Broto lho jek anak. Gandrung ora? Yo karepmu gandrung apa udo yo karepmu kok. Wong aku lagi pacaran karo mbok ya mbok ya. Iya. Kayak nadekne ye. Adana ye. Suminten. Ya. Ayo, karo aku ya turuton aku wong ayu. Ma, tak omongne Pakku lho, Pakku warok lho. Pakku warok lho. Gedene tresnaku paribasan aku didadungono medhot. Dipalangono mlumpat wong ayu. Aku tresno karo kowe. Kowe iki pedhot apa wong kok didadungono pedhot tembunge noprak ngono. Aku ndak tresno sampean lho, aku tresno karo Mas Bronto kok. Di hidupku hanyalah Mas Bronto, dimanapun aku memikirkan Mas Bronto, dimanapun aku tidur. Dimanapun aku memikirkan Mas Bronto. Kacane kok. Iya, ketoprak kok geget kacane. Saiki bengi iki kok ado mentolo kabeh karo kacane. Lah piye lho lawan kene yo berdesah-desahan terus gimana? Aku yo kaget kok. Aku nangis. Seminten. Jo, sepira? Wong ayu. Sik. Pas dhisik pelok. Suwe ra tau tanggapan lima sasi tralok. Kleru. Yo bener jane nek mau. Tak pinten, Pak? Jem kentok. Wong ayu. Suminten. Nah, ayo. Ladenon aku wong ayu. Iya. Ndak mau. Ketoprak kok ndak mau. Lo ketoprak zaman now, sekarang berubah zaman. Delok caci. Lopo jeneng ati. Wah, jebul kaya ngono. Lenggut-lenggut. Oh no. Oh. Sik kok gila. Kok iso dilewek lho. Iso dirogoh. Kurang ajar. Bapake Saipul mok. Lah kene yo ngawur e, wong ape diapung e. Terus. Kaya ngene wong nandangas mara. Toprake apik ya Bune. Apik.
apik Pak So nek sunat tanggapno iki kowe piye? Nggih tanggapno kirik gitu. Apik. Oh termasuk ngelokne aku berarti. Oh kirik iki. Wow. So nek sunate bojoku arep nanggap toprak iki. Sik to. Kowe iki ra mikir wedok kok sunat. Sesunat iki piye kakung. Wedok iki disunat. Sampun aku ya sunat e. Nanggape pas Pak nih sunat sampean nanggap iki ya Bune ya. Pak ini urung sunat ki. Kurung. Ora tak gawe ra sunat kok. Kotakno kire aku wis. Terus. Apa tahawaku dewe nikan sunten Iya ya. Dalem. Kowe gak seneng kok muni dalem. wis to sok sapa wonge nyawang aku auraku iki Nabi Yusuf Alah mbel. Nabi Yusuf dajal kowe iki. Nabi Yusuf. ngene iki lho biasa wong ganteng-ganteng kan nyawang aku tetep iri. Kowe jek cilik ra pareng nonton Dik. Kowe anake jare anake. Duh dewa Jawa Agung welas sono mringwak mami. Ya ampun. Suminten raimu kok glowing wong ayu. Sik to rayo diobo-obo iki lho. Saya suwe aku saya tresno karo kowe Suminten. I love you Suminten. I love you Suminten. Suminten. Aja gendong mripate PC timbang. Aku ki pakmu. Hah? Kok Pak? Bojone iki lho kok. Piye to kok bapakku kok sampean corek-corek wajane ndak boleh lho ngono. Mergo wajahe bapakmu ki kaya kan bedane kowe nitis ning awakmu wong ayu. Raine karambol. Aku tak gawe elek-elek saiki gah aku. Ngene iki ndelok kahanan. Aja suwi-suwi ra tau tanggapan kok lali tok endi. Ayo. Ndang Kandrong kok ben edan Sumintene. Besok kapan katekan jejen lan wong ayu umpama nironah kudu tanpa prau sasat darat ing Jalatri Terus nyidam syariat Suminten paribasan bapakmu malangi aku tak musuh tak deku ora dadi boyo ngopo wakon kowe gelem nopo karo katresnanku Suminten Suti aku gak dadi bojomu opo panyuwunmu pan Suminten opo panyuwunmu wakon ora medune lintang karo rembulan kowe bakal tak turuti apa sing dadi penjalukmu Suminten Suminten rabi yo ora jengken kok tresno karo kowe Suminten. Aku njaluk matine tukang rebab. Matine tukang rebab. Kok njaluk matine tukang rebab to? Njaluk matine pam. Wis ralah ngono kuwi. Piye Suminten? Aku tetep ora sudi karo kowe. Aku ki tresno marang Mas Broto. Kuwi kowe ngerti perasaanku. Piye Suminten? Aku kangen
Aku yo kaya ngono karo Intan. Aku yo padha karo kowe. Aku mau ditinggalkan Mas Broto. Aku yo mau ditinggal sama Intan. Aku mau wis tau dilamar karo Mas Broto. Aku yo pengen lamar kowe sama Intan. Nduk Suminten. Karo Broto, Nduk, karo Broto, Nduk. Suminten, sapa men? Oh, Pakde. Pakde. Itu saya langsung foto. Aku Gurnat. Sapa? Piye iki? Ketoprak wingi aku dadi Gurnat. Burhan. Sampeyan ki dadi Mas Broto. Piye Suminten? Mas Broto, aku sangat mencintaimu Mas Broto. Ora iso. Lah, kenapa Mas? Aku wis duwe pasangan. Ki piye nek bingung raine kancane iki? Adepe kudune nek kene. Lah, Ora iso, Nduk. lha kenapa? Lah kok Kowe kono lho ngomong-ngomongan wong loro. wis mulai ngejak-ngejak kowe. Aku melok kene. Ngejak-ngejak. Kok metune karo aku. Ben kono saiki nggih grup do nyanyi wong loro aku ora dijak. Kowe iki yo nggih grup karo aku jarene mujak. Kono Ora iso. Aku tresno karo Cempluk Parsia. Loh, Mas Broto. Pripun to, Den Mas? Kula niki sangat tresno panjenengan, Den Mas. Mosok jenengan boten tanggung jawab, Den Mas. Wong ayo. Tresno ki tukuke saka ati. Tresno kuwi uruping jiwa luhur. Lek segomu lho. Ora lek segowo. Apa kok iso ketoprak ora segone. Saiki ora iso apa dene sesuk tetep ora iso, Nduk. Aku ora tresno karo kowe. Lha piye to, Den Mas? Kadang wong tuaku beleh kebo, beleh sapi, beleh wedhus, beleh kucing, Den Mas kabeh dadi teh. Apik mbelih kirik iki lho, apik mbelih. Aku wae metu. Den Mas. Ya apa? Jare kire. Ya apa? Ora iso Suminten. Tetep ora iso. Aku wis kadung tresno karo Cempluk Parsia, ora iso. Aku deleh ati marang jeneng sliramu. Aku skor paling tresno jenengan Den Mas. Pokoke jenengan kudu rapi kalih aku. Ora iso. Kudu iso, Den Mas. Ora iso. Iso. Dadi bojoku nomor 2 gelem. Lho ora gelem ya wis. Aku wis kadung ndalek atiku marang Cempluk Parsia. Ora iso yen rabi karo jeneng sira wong ayu Suminten. Den Mas, mengke kula gendeng lho, Den Mas. Wis sik iki ngajak piye kok tok Tak ndekne. Yo. Tak ndekne. Kowe ketok nek ra tau melok toprak iki. Piye iki sutradara piye? Yo langsung nyanyi Dewa Tresno no. Weh. Piye to? Mau wis yo. Sik lanjut lho iki toprake. Hah? Sik gorong gendeng lho sumintene. Lah Sumintene urung gendeng kok. Tak gendeng kok. Hah? Oh, apa maune ra gendeng to? Gendeng. Aku kowe bakal tak tinggali aku wis ora tresno karo kowe Suminten. Den Mas ki piye to kok tak cepoki lho belonganku. Cepokono aku tak ngalih. Den Mas Broto.
Pak iku piye Pak? Aku kangen Den Mas. Engko Pak De seminten edan Pak De. Seminten edan ben. Ya ampun Den. Iya ta Pak De? Pak De seminten edan Pak De. Ya ampun Den Mas. Jaranan Den, jaranan Den. Mas sampean kok Jaranan. malah seger to Den Mas. Den Mas berapa? Ya. Suminten sadar ya Suminten yo. Subroto wedok pacangan liya Suminten. Karo aku ya Suminten yo. Aduh kacau iki. Kalau Dok Subroto Dok. Kalau Subrotone nyekel icik-icik. Kalau Subrotrone nyoteng Dok. Oh, Den Mas berapa? Den Mas berapa? Subrotone kene Subroto. Ganteng deh. Aku kangen Den Mas. Ayo rapi karo aku Den Mas. Sama jamu apa neh iki. Gai nae. Iki ketoprak basa. Yo kanca iki sik gembira. Ora berapa sekara. Penglian numpak perawan. Piye? Iki wayangan ra nekane wong edan lho. Wis ketoprake wis bar kok jek edan ae to. Kowe nek edan sesuk ae lho edan ning pasar mangan panganan kowe. Ya udah Bang. Ah. Iki hanya cuplikan sebagai kisah. Lho iya, Bahwa- iki apik lho digawe konsepan ngene. Mau wayangan kok sing gawe ini cerita Lawe beda kok apa? iki no So, nek aku Mas TU tak gawe iki. Ya. Nek pas tugas akhir aku tak anu iki. Ya. Pancen Nah, nek dipikir iki bener kok Gong ya. Piye? Kaya Ringgit Purwo iki mewadahi seni apapun. Iya no. Wayangan yo iso, toprakan yo kenek, tayub yo kenek. Campur sari ya. Mula saiki awake dhewe bersyukur. Bersyukur. Dengan adanya pandemi awake dhewe aja susah, aja bingung, kudu bisa berusaha. Ya. Aja ning nggone seniman tok paling gak iku punya usaha lain. Wis, aku wis buka usaha. Iya Reng. Kucluk to. Rayem yo Lah, aku kudune tadi kaya kadang. Mbak Niken ya. Mula alhamdulillah 5 sasi denane ya berkah aku. Amin. Liyane do sambat mergo wong seniman ki nek mung jagake seni ya ora mangan tenan. Iya. Dadine aku olah pikir. Betul. Alhamdulillah 5 sasi wis iso buka toko limo. Wah, modalmu akeh no. Duh, rasa. Loh, kita kalau kreatif. Kalau kita kreatif, motivasinya itu tidak perlu modal banyak-banyak. Modalnya akeh no. Ora akeh wong kene cah kreatif kok, ora perlu modal akeh. Apa? Buka toko limo modalku siji tok. Apa? Linggis. Oh maling kowe kuwi. Gak maling. Aku yo buka toko tok. Mula awake dhewe warga Nganjuk aja wedi wayangan, tetep anggah wayangan, jaga imunitas tubuh, jaga jarak. Bener. Daerah nggon aku wayangan wis normal Mas, alhamdulillah. Wayangan wis entuk. Entuk, Eh. khususnya Bluro, Rembang, Bojonegoro. Gerubukan wis normal, alhamdulillah. Alhamdulillah. Semoga kota lain segera menyusul. Amin. Coronane wis minggat ya Lek ya. Iya, Lek. Ayo. Yang penting menjaga kesehatan. Ya. Terus penting anu lur. Lurmu. Lah piye wong gareng yo ning kono bangun jek ning kono gak lur. Den iki kan nembang Nggih. sekali lagi. Engko nek Sekali lagi. Sekali lagi niki duet kalian jenengan apa? Wis ora usah nembang dhewe musik. banyak permintaan request dari YouTube keromantisan kem istrinya Mas Dalang, Mas Akbar kalian Mbak Niken Salimbri. Nggih, Mbak Niken Suminten itu luar biasa. Oh iya. Banyak permintaan harus duet lagi. Ya sekali lagi ya. Heeh. Sekali lagi tapi Mas Akbar harus ngadeg. Aku ngadeg iki wis ping 3 lho. Yo ndak oh ping telu apa?
berarti. Oh iya, ya dewa tresno wis Aku ya. ndak gawe gelungan ngono terusan. Apik Kayak kok ya ya? bunda ngono no Anu. akhire. Lah yo ndak romantis belas no. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa wis ngono ae. Romantis tidak Mas. dilihat dari Ya, kepalanya. ayo Mas Tris, dewa tresno Mas Tris. Lah jenengan berdiri. Yo, karo Mas Tris no duwete. Matur suwun kanca-kanca sing ngesani di YouTube ya Asta Brata Entertainment dan Sapa. Selamat malam yang ada di rumah, semoga sehat selalu oleh ju- nyapa. dan juga Niken Salindri family. Jangan lupa di like, komen, subscribe. Subscribe. Pak Pur, saya boleh ikutnya Pak? Gak itu, oh, mosok ora oleh. Apa? Arep nyapa syutingnya sing di. Kayak syuting. Hei, boe, aku mlebu TV YouTube. Ngalah iya. Wah. Lha oleh nyapa? Kok menlekmu desa ya. Lah suwi ra tau mlebu YouTube lho. Aku yang ngono ah. Wis ya. Mae aku mlebu YouTube mae. Mau maine melok. Makmu melok. Oh, mae melu lah yo makakno mae tak. Nggih matur suwun. Nek mosok dewa tresno kok ketemu Oh, ngono oke. dibalik kene sing. Awake dhewe matur suwun Mas Petruk, Mas Gareng. Ya. Dalu punika dipun tenggani kalian kanca-kanca WMC Mania. Luar biasa, hebat. Wayang Mania Community. Luar biasa. Siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Wayangnya dengan saya siapapun wayangnya, siapapun dalangnya, yang penting sindennya. Oh iya. Matur sembah nuwun ugi kanggo WMC ya Lur ya. Ya. Perkarane WMC sudah Menyatu. ikut berpartisipasi kesehatan kita semua bagi-bagi masker. Oke. WMC. Matur Nanti suwun. juga habis wayangan WMC juga bagi-bagi kaos, Bagi-bagi kaos. kaos lampu. Jadi kan mek siji-siji mungkin. Ayo Mas Tris, yo diangkat yo. Dewa Tresno. Yes ngene terus. Yes ngene terus.
romantis. Yang romantis, matur sembah nuwun Mas Akbar selalu berkreativitas. Duduk, Dik. Walaupun di masa pandemi ini seniman tetap berbudaya. Mas Akbar satu kali lagi iki ditanjakne bareng. Oke. Monggo Mbak Sinta kalian Bentroto. Nggih no. Pekarne aduh aku konggone mbro kono ya to. Ngerti nek sindene loro bintang tamu Mbak Niken wis tak gawakno kenang-kenangan kanggo sindene Mas Akbar. Apa? Lho, suwe ora tau apa kuwi ora tau petok ya to. Ya nembe pertama kali ini mungkin kenang-kenangan buat Mbak Pesinden nyun sewu diagem nggih. Nggih. Tukane gelang. Gelang no aku kok. Aku nek tukone. Ayo. Monggo, iki kamu ndi guys to ya? Kabeh iki loro iki. Iki Mbak Enggar iki garwane tukang ngendang. Iki? Yo. Lah saiki garwane sapa? Iki sing beduk. Lah, sing budi kuwi gak digarwo. Gak kuwi. Kuwi bojoku kok. Lah iya, bojo ki dirumat garwo ki sigarane nyawa kok dilihat. Iki gamelan pemusik wis monggo kersa. Monggo kersa. Ayo, kesepakatan. Astabrata jangkep ya. Wah, luar biasa. Kali ini aku ketemu kalian dulur-dulur. Endi ngajuk? Luar biasa. Komplit musik, monggo. Gamelan. Lali janjine. Ya. Iki papa yang joget atau papa? Kan papaku mau. Oh wis gak toh? Aturaken wilujeng dalu kagem pandemen seni wayang khususipun penggemar fansnya Mas Akbar. Sopo? Sahlan. Iya. Sahlan kok Sahlan ini. Thailand Mas Akbar dalang muda profesional. Semoga lagu ini pun lali janjine buka saka tenor dung pepe. Iya. Apik iki to. Ayo. Buat YouTuber semuanya matur sembah nuwun. Monggo, tetos. Ya. Asik. Oi.
Makasih. Luar biasa. Lu masih barengnya sahne tanggane. Ayo duduk, Dik. Sinta. Matur sembalun. Gong toh, gong bareng. Ora bareng. Tasih sak Jejane. luar biasa. Mas Bagong, nggih, Mas Gareng, dalam nggih. nutuk nelakon ya. Nggih lho monggo sekecap. Dan kata lepate kawula nyuwun pangapunten Kang. Siap, kuku tahun yang Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Wuri-wuri kabudayan muga-muga budaya tetep rembaka. Monggo. Oke, terima kasih. Yo, nutuk lakon Kang Gareng. Ayo to tak derekke.